Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku netok kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kaya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kegulung dereng bakal kaya iki. Wes. Wah, matinya. Aku nak gerotono. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Gedhen aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor kuwi mblesek nang jero bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ngono ak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bago. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ha iya. Aku ngomong kowe jane males lho kok.